Assalamualaikum bocah-bocah. Pripun kabare saenggih? Alhamdulillah. Nah, saderenge belajar, ayo berdoa. Mugi-mugi diparingi ilmu bermanfaat dan barokah. Ila hadratin Nabi Mustofa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyati wa ali baiti ajmain. Syaulil lailal mufatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin bismillahirrahmanirrahim raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni min ibadika sholihin amin. Nah, sakniki waktune belajar basa Jawa. Ayo disiapake buku lan alat tulise. Nah, siap nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Materine tembung Jawa. Nah, bocah-bocah pasti lek ngomong karo bapak ibune kepriye? Yen ngomong. Nah, basa krama napa basa ngoko? Nah, yuk coba dipelajari ya. Tembung-tembung Jawa iku ana unggah-ungguhe nak. Jadi, misal bocah-bocah ngomong karo koncone gawe tembung apa? Ngomong karo bapak, ibu, mbah nganggo basa apa? Nah, iki tembung-tembung Jawa. Sing pertama tembung ngoko. Sing kedua ana jenenge tembung madya utawa tembung krama. Sing ketiga ana tembung krama inggil. Nah, sing selanjutnya ana jenenge tembung krama andhap. Pawai kubu pengertiane. Yuk dipelajari. Saiki sing pertama tembung ngoko. Tembung ngoko mong digunakake kanggo basa ngoko. Biasane bocah-bocah nganggo basa ngoko yen ngomong kanggo awake dhewe utawa ngomong karo koncone. Contone, ibu. Nah, iki lodone. Aku njaluk roti. Nah, basa ngoko iku koyok basa sing kasar. Jadi, basa sing digawe karo bocah-bocah dhewe. Boten pareng didamel ngomong karo bapak, mbah, ibu, budhe nggih. Nah, selanjutnya tembung madya utawa tembung krama. Napa iku Bu, tembung madya utawa tembung krama? Tembung madya utawa tembung krama digunakake tumrap awake dhewe. Nah, tembung krama iku tembung basa nak. Tembunge luwih alus timbang basa ngoko mau. Nah, contone kula nedhi roti. Lah, mau kan lek ngoko aku njaluk roti. Saiki kromone lebih alus kula nedhi roti. Nah, saiki bocah-bocah misale kepingin roti nang wong tuane priye lek ngucapake? Gawe kromo apa gawe ngoko? Kromo nggih. Nah, lek gawe basa kromo mbek wong tuane pasti langsung ditumbasno roti. Bu, kula nedhi roti. Nah, selanjutnya tembung kromo inggil. Nah, apa iku Bu tembung kromo inggil? Digunakake kanggo ngurmati wong liya. Contone wong liya. Nah, kromo inggil biasane digunakake kaya nang bapak, ibu, mbah, bu guru, pak guru. Nah, ndamel krama inggil nggih nak nggih. Contohe Bu, dalem mundut roti misalnya. Atau simbah mundut roti. Pak guru mundut roti. Bapak mundut roti. Nah,
jenenge kromo inggil ya. Paham nggih? Jadi lek damel bapak, mbah, budhe, wong liya pakai tembung nopo? Nggih, tembung kromo inggil. Nah, selanjutnya tembung kromo andap. Nah, mau sono tembung uku, tembung madya utawa kromo, tembung kromo inggil, saiki tembung kromo andap. Lho, pemane Bu tembung kromo andap iku? Tembung kromo andap digunakake kanggo ngasorake awake dhewe. Nah, maksudnya kepriye Bu? Untuk kita sendiri tapi agar lebih sopan. Nah, tulodone iki nak, aku nyungun roti. Nah, pakai kata aku bukan dalem ya, tapi aku, tapi jaluke diganti basa nyungun. Nah, iku kromo andape teko jaluk. Aku nyungun roti. Nah, sampun paham? Nah, bocah-bocah biasa nih, supaya luwih paham malih tembung-tembung kromo, tembung ngoko, iku ya ono ing jenenge buku pepak, ya nak ya. Nah, misalin duwe mbak, emas, duwe buku pepak, nah, saged ditingali ten buku nih. Contohnya iki, Bu Rista punya tabele lah. Basa ngoko, contohnya lungo. Tembung madya utawa krama apa? Kesah. Nah, lek krama inggil e tindak. Nah, leleke didamel mbah utawa bapak berarti sing pundi? Lunga, kesah apa tindak? Damel bapak, ibu, mbah sing tindak ya. Bentar. Terus lek mangan. Mangan lek didamel aku utawa adik napa sing penak? Pakai tembung kromo, apa kromo nih mangan? Nedo. Terus saiki lalai simbah. Simbah mangan nedo pedahar nak. Iya pinter. Kromo inggil ya. Simbah dahar. Nah, jadi saiki bocah-bocah yang lagi dolan ing mbae, mbae ditangleti. Mbah, sampun dahar. Loh, pinter ambek mbae langsung disangoni ya. Nah, saiki coba perhatekno gambar iki. Nah, iki ana Budi lan bapake Budi. Coba leleke Budi. Contohe adik sampun nedo. Soale gawe krama madya utawa krama mangan iku nedo. Yen bapak berarti pripun? Bapak sampun dahar ya, di iling-iling ya nak. Nek nedo damel adik, lalai dahar damel bapak ibu, tau ibu guru di kelas ditanya mbak anak-anak, Bu jenengan apa sampun dahar? Oh sampun, waduh intri nih. Nah, sampun paham gak nak? Misalnya dereng paham tanglet ten Bu Guru nggih. Nah, semoga ilmunya bermanfaat dan barokah. Assalamualaikum.